Kang Pentut. Yen ora luput pangrunguku saka pepungkuran mau panjenengan rasan-rasan kelawan aku. Saben panjenengan ki ngrasani mesti ana parigawe sing bakal panjenengan kandhakake. Ora tasela iki dina bendo kaya padatan. Yen to kasunyatan Udara saha tumraping garwa kesigaraning nyawa ning tak pundhul sawetara awit wayahing wedal iki dina kasunyatan aku bakal walaka sliramu tak aturi gati-gati. Ora teges iki dina ukara iki bakal ngagetake marang sliramu ning kasunyatan aku sinampiran jejibahan yen to sekawit netepi santiku babat alas tanah Jawa aku bakal paring pitungan marang kadang gesang ya iki dina aku pikantuk nawala tiban uga cecala awak dhewe madheg adicara pangruwatan yen to sekawit liya dina kae aku wis rasan-rasan marang sliramu yen to ing pempukuran kae awak dhewe bakal sinampiran ki kanthi syarat nglamur laku kahanan mula saka iki pratitisake apa kang dadi jejibaning awak dhewe pangadeg adicara pangruwatan jumbuhake kahanan pranatan ana ing tanah Jawa. Awak dhewe dadi wong tuwa utawa kang gagi jujugane para kadang gesang ning tanah Jawa. Mula saka iku ento iki dina sliramu tansah tuturi marang aku, awak dhewe ora sinebut Raden Pentul kan Raden Tembem nanging kanthi jejuluk Kaki Legaya telah Nini Legaya. Ana prenjak ganteng-ganteng Kang telung dina iki mbok menawa wae pancen arep ana tamu ya. Malah kaporo dadi kasunyatan tamu tumuju sadurunge rompok awan iki coba dirantu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sewu tenan teges tamu ingkahanan pahargyan punika, kula badhe nyuwun pirsa dhumateng panjenengan sami, bilih panjenengan punika paring asma sinten saking tlatah pundi? Bapak Parsono. Bapak Parsono, leres saking tlatah Pasuruan Lor Dukuh Goleng. Leres Pak nggih. Panjenengan tumuju sakjroning ropok kula pun Kaki Legaya telah punika sisihan kula Nini Legaya. Sakeluarga panjenengan Pak leres nggih. Paring asma Ibu Hartini garwa panjenengan dalah Kang putra ingkang pambayun kang ingkang bajeng Heru Prasto Setiawan saha Alvina Apriliana. Bapak Parsono Ibu Hartini. Anggenipun panjenengan saking tlatah Pasuruan Lor Dukuh Goleng tumuju sakjroning rompok kula mengko wigati menawa. Non sewu dalam talang atur pun Bapak Parsono setunggal silaturahim kaping kalih badhe nitipke utawi maringke putra-putrinipun wonten Kaki Legaya lan Nini Legaya amargi kagungan sengkala kedana kedinipun ruwat Kaki Legaya lan Nini Legaya. Bapak Parsono Ibu Hartini, anggenipun panjenengan sakeluarga atur silaturahmi kula tampi kanthi asta kekalih tambah pasederekan tumrap tiyang gesang tanah Jawa Pak nggih Bu nggih. Mengko wigati ingkang kalenggan punika bilih Bapak Parsono Ibu Hartini netepi adat tanah Jawa. Nggadahi putra kalih cacahipun mijil kakung saha putri kenging awastan nandhang Sukerta kedana kedini. Pun pasrahaken dumateng kula saha sisihan kula lumantar nyuwun dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa nglukar Sukerta putra putri panjenengan. Napa nggih sampun ikhlas lae. Bang kula tansah sugeng ndherekaken kondur rahayu niki. Wassalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki Legaya. Nini Legaya. Bungah rasane ngatiku yang wektu dina iki aku karo panjenengan bisa ngrasakake dadi wong tuwa kaya tangga teparo kae. Kasunyatan. Senajan to iku anak titipan Kaki, ayo bareng-bareng diupakara kaya putra panjenengan dhewe. Ya kok wis jumbuh nugraha saka Gusti iki kaya ana ing alam donya. Ana rina ana wengi yen to iki dina uga awak dhewe duwe anak ana lanang ana wadon. Ananging Kaki Kepiye Legaya, ini? senajan to bungah sakjroning atiku,
Sajroning atiku uga duweni rasa was kuwatir. Awit Jalaran padatan ing pasoman kene iki anane aku karo panjenengan. Umpama ana ya dipangan, ora ana padha poso. kaya Nek mangkono. wektu dina iki aku ora tega lan mentolo yen ta anakmu sak kloron didhawuhi poso yen ta ora ana pakanan ing papan kene mula saka kuwi kaki. Kepiye ini? Gandeng ing pepungkuran iku mau kabeh ya wis tapis. Aku ki arep gawe sarapan ya durung ana. Kaya mangkono. Ambok tulung aku kelawan panjenengan. Panjenengan ana ing kebon bedolno telo tak godoke nggo sarapan wong sak omah kaki. Wis dadi kasunyatan wong awak dhewe iki duwene ya mung iku. Nek ngono aku tak ana ing mburi kae bedol telo. Ning aja suwe-suwe lho ya. Liramu ning pawon godhog Iya, banyu kan. Aku tak marai olah-olah ning mburi Kaya kono tak mangkono. marani Iya, dadi iya, gini nih. ya kaki ya. Iki dedek geni kok bapakmu nek kondur gawa telo digodhog dienggo sarapan bareng-bareng ya kok ya. Tulah! Kene to, kene iki ana gubuk mumpung ana gubuk lere sedelok muga-muga wae kewan kang gedhe banget ka mau ora bakal bujug lawan kowe sak kloron, Jet. Sujune wae iki ana kebon tepus angrungkut kaya ngene kanggo ndelek kowe sak kloron lho Jen ya. Tuhan, iki piye? Kaki lagi ya. Tolong. Aduh, kaki lagi ya. Iki kahanan kok kaya ngene lagi wae panjenengan tinggal sedelok wae. Kahanan wis ora karo-karoan kaya ngene. Kaki lagi apa panjenengan ora krungu to kaki? Aku jaluk tulung lawan panjenengan baliane papan kene kaki Ini legi. lagi ya. Sajak ing pamungkuran mburi kae tak rungake anggonmu sliramu tawang tangis kaya mangkene. Iki dina sajak nyandung rimpet lebu ana sak apa ana kahanan apa? Kaki legi Ini ya. legi. Aku njaluk gedene pangapura panjenengane wedene sekawet aku tundung panjenengan ning kebon golek telo kanggo anakmu sak kloron. Ananging kaki legi ya. Kepiye ini? Gandeng aku ya lali wektu dina iki anakmu duweni Sukerta ya kuwi bocah kedono kedini. Kaya mangkono. Panjenengan tinggal ora panjenengan paringi gembolan sifat kandel kanggo anakmu sak kloron. Wujud janur kuning sejati ning tanah Jawa cahya utawa nur iki dina wis tak paringi aji sangut kait jabataning Gusti Kang Maha Kuwasa. Bakal tak kalungke ana ing janggane anakmu supaya kalis rubedane ring sambika. Kaki legi ya. Ini legi. Bareng panjenengan kalungi anakmu sak kloron nganggo janur kuning. Sing sekawet pasoryane bagus iki tambah cemlorot baguse. Sing sekawet pasoryane ayu iki tambah cemlorot ayune. Aku tak takon marang panjenengan ya Kepiye? Kaki. Ora mau mandeg tekan semono. Kaya-kaya aku mangerteni ana cahya kang tumurun ana ing jiwa ragane anakmu sak kloron. Apa pancen bener pandelenganku Kaki? Wis dadi kasunyatan yen to nur utawa cahya nyawiji ning jiwa lan ragane anakmu yen bocah sak karone kae disawang katon cemlorot pasuryane. Ning iki dina kabeh wis kae jabatane Gusti Kang Maha Kuwasa.
Nini Legaya. Wis dadi kasunyatan iki dina anakku Kalukar Sukertone kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa dadi bocah kang suci ora desengkala apa. Jumbuhake kanan iki wis dadi anake Kaki Legaya Nini Legaya. Anakmu bakal tak slamur laku kanan ganti jejuluk sing lanang kae Kenang Jlagur sing wadon kae Prawan Jlagur. Kabeh mau mujuti yen to kabeh bocah saklon bakal jumangkah ana ing dalan kang luhur, kabeh panjangane kang dhuwur mesti wae kae jabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa, mikul dhuwur mendhem jero marang tuane sakloron kang kateges ngabekti kang ukra jiwa lan raga. Bismillahirrahmanirrahim. Yer Heru Prasetyo Setiawan. Kenang Jlagur. Yer anak wadon Alvina Aprilia. Prawan Jlagur. Jumbuh karo kahanan. Ganeke wektu dina iki anakmu sakloron wis dadi anake Kaki Legaya dalah Nini Legaya. Kaya mangke. Wektu dina iki panjenengan paringi tenger Prawan Jlagur kelawan Kenang Jlagur. Wis dadi kasunyatan. Mangerteni kahanan kang kaya mangkono krentek ing atiku jejere wong tuwa lanang ora tega apa kang dadi kahanan iki dina. Jejerku wong tuwa lanang kudu nyukupi kebutuhaning keluarga. Palilamu iki dina tak budal ning kutha raja sliramu tak tinggal sawetara kelawan anak. Kaki Legaya. Nini Legaya. Janjane mono abot sakjroning batinku. Jalanan lagi wae panjenengan tinggal ning patkebonan kahanan wis kaya ngono. Apa menaiki panjenengan kepengin golek pangupa jiwa ora mung sedina rong dina. Ananging Kaki Legaya. Kepiye Nini? Aku nglenggono. Panjenengan duweni krentek sing kaya ngono jalaran gedhening katresnan panjenengan marang anakmu sakloron. Kepengin murakapi kebutuhane anakmu sakloron. Ngene wae Kaki. Dimeh murakapi sak kabehane. Kena panjenengan ninggal pasoman kene. Ananging gandeng anakmu lagi wae cumandha ana ing rompoke Kaki Legaya dalah Nini Legaya. Durung duweni kanca roang sing bisa dijak dedolanan ana ning papan kene. Aku njaluk marang panjenengan. Panjenengan goleke kanca roang. Dimen bisa ngewang-ewangi anggonku njaga keslametane anakmu sak rina kelawan sak wengine. Bau kiwa tengene sak pungkur panjenengan sak mengkone. Apa panjenengan saguh Kaki? Wis dadi kasunyatan semlang jroning atimu iki dina tak tinggal sawetara. Ning mangerti yen to iki dina bakal tak wujud apa kang dadi panjang. Ning aku ora njaluk pitungan tangga teparun. Mangerti yen to Kenang Jlagur Prawan Jlagur duweni kadang tuwa papat cacah kang ra wujud. Bakal tak wujudake nang pengarepan. Bismillahirrahmanirrahim. Supiyah amarah alwama. Utmaina. Kawuh Kaki Legaya. Supiyah amarah alwama lan kowe motman. Kawuh Kaki Kaki Legaya. Legaya. Sekat kebadan lu tak cipta dadi badan rasa. Mergo iki dina aku njaluk gunung sabyan kabeh takon Joko kadangmu anom sok kloron uga dadi kanca ing digaya apa sagu ngir. Saguh Yen Kaki sagu Legaya. Joko nganti lir wasa kedhep itu. Ini Legaya. Lah kewengen anggon kupati pangupaja kanggo kebutuhane keluarga. Slametane tak sampirno ing pundakmu. Ning iki dina aku meling sakjroning budal. Yen to sewaya-waya sakjroning rompok awak dhewe, ana bebaya sliramu ra bisa muntasi gedruk lemah kaping 3 undang jenengku krasa jroning ati bali tumuju jroning rompok. Kaki Legaya. Ini Legaya. Bakal tak eling-eling apa sing dadi paweling panjenengan. Sewang-sewangan. Pandongane panjenengan tansah tak Antun atu-atu, selamat Kaki. Nini Legaya. Salim ya. Ayo, derek Nini Legaya sama-sama. Den Supiyah amarah alwamaran Nurmaina. Sawetara Nini Legaya pasrah marang kowe sak papate. Jaganen jaen dodolanan sawetara adimu sakloronan ing tengahing latar kene. Nini Legaya kepengin ngrampungake pakaryanane pepungkuran. Masa borong keslametane adimu sakloron tak pasrahke marang kowe sak papate, Gen.
Supiah amarah alu amalan mutmainnah. Kawuh nini legaya. Sekawit nini legaya pasrah marang kowe sak papate supaya njaga adimu sak kloron si bocah kedono kedini. Ing wektu dina iki aku rak mangerteni adimu sak kloron. Adimu lagi ning ngendi, Nggih? Kepareng matur nini legaya. Iya. Ananging sakderenge matur. Kula nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah nini legaya. Gedhe pangapuraku tumrap kowe sak papate, Nggih. Coba enggal matura marang nini legaya, Nggih. Rikala semono sekawit kaki legaya dalah nini legaya anggene pasrah kadang anem kula ing mriki kula sampun luput nini legaya. Luputmu mapan ana ing ngendi enggal matura, Nggih, bocah bagus. Lupute kula sak menika amargi kadang anem kula sampun murca nini legaya. Aduh Gusti. Ya aku kudu golek ademu ana ing ngendi to, Nggih. Bocah pasrahe kejak tetulanan ademu lan uga jaga keselamatan ning kene ngopo kahanan kang kaya ngene kuwi ora padha
atimu ana ing ngendi? Dirsupiah amarah lu amalan mutmainnah. Wektu dina iki kaki legi ora cumandha ana ing rampok iki. Juraku kudu njaluk pitulungan karo sapa ger bocah bagus. Kaki legi. Nalika semana panjenengan nitipulin marang aku. Upawa rupeda kang tumuju ning rampok ini hingga aku rak kuwo. Aku kudu ngedruk suku kaping 3. Pamrih supaya bagian panjenengan krasa kahanan kang kedadian ana ing papan kene. Kaki lagi ya. Wektu dina iki aku putus sabian tubuh golek anakmu. Baliane ing papan kene kaki lagi. Duh Gusti Kang Acarya jagat. Nini legi. Kaki lagi. Kau sumendal semlan jroning atiku kasunyatan durung entuk pakaryan kanggo bathok ning gene pedhut limano sak dhuwuring rompok awak dhewe. Anggonku bali wae nyandung rimpet kasunyatan mangerteni sliramu tawang tangis kaya mangke. Kaki lagi. Aku jaluk gedene pangapura panjenengane wetene rawuh panjenengan tak papang nganggo tawang-tawang tangis. Mangerti kaki lagi. Kepiye iki? Waktu dina iki anakmu sak kloron si bocah keduduk. Kenang jlagur prawan jlagur kae. Anakmu ilang. Anakku sak klarone kae ane. Juraku kudu napa? Aturmu kaya mangkono wis sak mestine iki dina gawe sesek sak jroning dada. Bakal tak utapake dukaku marang sliramu. Ning aku gong lenggono. Yen to manti-manti marang sliramu sekawit budal kuning kutha raja kae, yen to ana bebaya sliramu mesti wae ngundang marang aku. Krasa jroning ati kasunyatan ana kedadean kaya mangkene. Ini legayek. Ora tekek iki dina tugaku bakal tak bacotake. Ning kaporotan bae iki dina, tata jroning atimu candhek anggonmu tawang tangis. Merga iki dina kabeh aku ngelingi yen to pacobaning saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Menungsa kudu wajib budidaya lan ikhtiar. Mula saka iku, sliramu tata jroning ati mungganing sanggar pamujan lan aku bakal budidaya. Kaya mangkono. Sopiah. Amarah halu amalan kowe mot main. Yen to kasunyatan iki dina kedadean ana sakjroning rompok sliramu kabeh mesti wis mangerteni. Nanging iki dina kabeh abot sakjroning pundakmu merga baline bocah sak kloron kae ora kali omong jeneng kowe kabeh kudu bali ing pengarepan. Mula sapa iku, Nger? Mut main kang dadi cucuke aku iki dina kanthi pali aku enggal budalone. Ora nganti gantalan dina minggu tawa candra lagi wae sak kedheping netra sira kabeh wis wani bali ing pengarepan. Ning dene iki dina ora nggo kadang muka sunyatan ngirit kewan gegrisi kaya mangke. Nggih leres niku kadang kula anam. Dadi iki kang nyidra kadang wanu, Nger. Yen kaya mangkono banget panerimaku, sekawit ki badal tak cipta dadi badan. Iki bakal tak balekake dadi badan alus maneh supaya bisa kanggo kekuatane kadangmu anu menawa sadurunge karpane kewan iki. Mula saka iku Nger, manjing jiwa lan ragane tenang jlagur, prawan jlagur. Mandeg satrio tejo, jolok seno tejane warang katon, kumludung kok krigal malang mangalir katon. Losat-losat ing tengahing marga catur tengahing prapa. Yen to kasunyatan iki dina kewan gegeri sing pangarepanku bisa tata jalma. Sapa kang dadi dasanama, Nger? Wong gedhe dhuwur Iya. tambuh marang aku. Tanah Blo Jawa iki ora ana loro, uga ora ana telu. Ya mung sawiji aku sing kena darani Sri Bathara Kala Glab Sayuta. Bali sapa wong gedhe dhuwur saka ngri papal padunungan.
Bathara Kala Gelap Sayuta yen to jeneng sira kepengin mangerteni sapa kang kumawani ngadeg pangarepan. Ora kaliyosipune tanah plu Jawa kaki legek kang dadi peparah. Woi lah dalah kaki lagi ya. Ana paran Ngira sepantes kebenaran kowe bisa adu arep karo aku. Dono ing papan kene. Aku kepengin nagih janji marang kowe. Nalika sejarah ana ing tanah Pulo Jawa. Jadang pangane Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Kaki lagi ya. ana paran Aneng yo gene. Iki dina aku wani mlebu ana ing desa Siwan Lor dukuh golek kene. Ana pawongan sing jenenge Bapak Parsara dalah Ibu Hartini kae. Aduweni anak loro, wadon karo lanang. Sing kena diaran bocah kedana kedhi. Aneng yo gene. Sakwise tak tadah kala mangsa. Ora gawe tenem ayame sakjroning dua garba. Kapara gawe sangsarane sakjroning dua garba. Rasane panas. Pedes brah kowe mau sebab iki lho. Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Dadi derdas sakjroning rompok ora kali omong pokal gawemu anggonmu netepi jadang pangan utiti sing bapadam kang nandang Sukerta. Kasunyatan mangkerteni yen to Bapa Parsana Ibu Hartini duwe anak nandang Suta Kedana Kedindek goglok wis dadi jamak lumrahe. Ning kasunyatan iki dina anggonmu goglok apa ora mangerteni yen to bocah kae wis kinalungan janur kuning ana ing janggane. Apara tak paring aji sangut kang kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Kang ateges bocah kae wis kalukar Sukertane dadi bocah kang suci ora ndek sengkala apa-apa. Merga ana tetembungan entuk anggonmu goblok kae yen lali-lali ora karuwat sengkalane. Mula saka iku wis dadi kasunyatan dadi bocah kang suci kaya bocah liya-liyane kae. Nek goblok mesti wae gawe sengsarane sakjroning bokan. Mula saka iku iki dina. Bocah sak kloron kae bakal tak jaluk kaya wing tanpa gedhek ciri sawiji. Yen to Sri Bathara Kala Gelap Sayuta budi mesti wae bakal tak sembadan. Kaki lagi ya. Ana paran Sugih kendel bondo wani. Kowe wani njaluk putramu sakjroning dua garba. Apa pamitanmu? Umpama iki dina Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Njaluk tetebusan minangka gandine putramu. Apa wis aku minangkani? kasunyatan iki dina abot sakjroning atimu bakal mulungake anak kono sakjroning garbamu. Kasunyatan iki dina kabeh. Yen to apa lali sesanti kowe wis menawa batal tanah bumi. Memayu hayuning bawana langgeng tintah saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Kang ateges urip lan patihake Gusti Kang Maha Kuwasa kowe kelan aku mung tinitaing alam donya. Syarat-syarat baline anakku sak kloron yen to ing donya ana kawujudan bakal tak wujudi apa kang dadi panjalukmu. Kebiaring donya bakal tak wujudi uger aja njaluk tumreng lintang lawan rembulan. Kaki legi ya. Ana paran. Aku Raja Mas Picis Raja Brana. Tumurune kelawan lintang rembulan piye ora. Apa meneh sarwa kang patih gembebyar. Sing karepake Putramu ki Raga sing kekantilan nyoba kepanjangan sukma. Minangka gandine Raga sing kekantilan kepanjangan sukma. Sing nganggo sarwa seta. Kang aran titik putih loro cacahe. Wis sing kapisan. Sing kaloro ras rong fitrah bumbu pawon sak cukupe. Sing angka 3 mori putih rong dedeg rong pengawit. Ora esuk, ora sore kakek desaku ngujudi panjenengan Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Putramu bakal tak sajak ngembu pralampita anggone duweni panjenengan pitik seta wujude kanggo gantine jadang panganmu ngedemke ana sakjroning wadung. Beras fitrah kaya anjeni jiwa lan ragamu yen to mori putih kanggo buntelmu waya-waya madhep marang Kang Kuwasa. Kasunyatan iki dina kabeh panjenengan ana kawujudaning donya. Atur sepuhane tanah plu Jawa kena ndek ugem. Enggal utanu anakku no sak gokan. kaki lagi ya. Aja kesuwen tampan ana putra. Tak tambani. Ini legi. Enggal tumuruna saka sanggar pamujan. Kanthi pandongamu kang kajabat dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Anakmu bali kaya wingi. Kaki legi ya. Iki anakmu sak kloron wis bali nang Coba papan dititi kene. sawetara kasunyatan bocah sak karone kae. Aduh banget rasane ngatiku seneng.
Jalarane wektu dina iki aku rak bakal nampa pidana saka wong atuwane mbok menawa wae wong tuane tumeka ning rompok kene kaki. Wis dadi kasunyatan senadyan to iki mau kacidra sawetara dening Bathara Kala rahayu saka Gusti Kang Maha Kuwasa kabeh bocah bali kaya wing tanpa kethek diri sawiji. Kanggo wadining awak dhewe iki dina. Ini Paribasan damar mancung cinupet. Wis Cukup sak aku karo panjenengan ora nganti wong tuane mangerteni kahanan iki kaki. kaya mangkono ini. Ning ya iki dina kok ya uga beda kaya padatan. Lah kae lho, saka kadohan ki dampyak-dampyak sajak arep ana tamu e kali. Kene Ger, rada semingkir sawetara kan Ger. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boten bangling Bapak Parsono, Ibu Hartini. Anggenipun panjenengan tumuju saking rombok kula sajak damel kaget ing manah kula panjenengan beto kados mekaten jajane mengko wigati punapa. Nun sewu dalam talangatipun Bapak Parsono, setunggal silaturahim kaping kalih badhe marengi bebungah utawi tetebusan wonten kaki legek lan legek. Amargi sampun kula wentah putra-putrinipun. Dados menika sedaya sedekah tumrap kula sisian kula. Nggih, Apa sampun ikhlas lahir terus ing batin Bapak? ikhlas lahir batin. Ikhlas badhe kula tampi mugi dadosaken berkah lumebaripun rezeki panjenengan sak keluarga. Coba kae tampan ana nini. Bapak tuwin ibu, sasampun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula sisian kula titi hari kalenggan punika panjenengan badhe ngajak kondur putra putri panjenengan. Nggih, Rening Kang Genduk sampun kaijabaken wonten nggih. Kados samangke badhe ngrekoh keluarga suwang-suwang mugi kula tansah ndedonga dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Bapak tuwin ibu, mriki badhe nutupaken wujudipun janur dumateng panjenengan. Kula suwun Bapak tuwin ibu, janur punika panjenengan samangke dekek sangenipun bantal utawi kasur, anggenipun biasanipun putri panjenengan Sari. Nggih, slaminipun pasar dinten utawi gangsal dinten. Sak sampun gangsal dinten, janur punika panjenengan larung utawi bucal wonten lepening wadayanipun nggih. Kanthi pandonga Jawa. Paring tulodo Pak nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora ngguwak wujuding janur, nanging ngguwak sengkalane anakku kedono kedini. Kanthi ijabah Gusti Kang Maha Kuwasa wilujeng slamet kalis rubeda nir ing sambi kala. Dipun Fatihah kaping 3. Nggih, kapresaken Dewa Ngelar dadosaken putra ingkang saleh putri ingkang salehah. Keluarganipun ugi samawah. Ing mriki sampun dados anak kula, kula paring jejuluk inggih Kenang Jelagur, Prawan Jelagur. Jangkepi syarat sarana, Bapak tuwin ibu katuri nimbali Kang putra. Bapak tulodo. Kir anak kula nang Heru Prasetyo Setiawan Kenang Jelagur. Heru Prasetyo Setiawan. Joko Jagur. Kenang Jagur. Dalam Pak. Biar anakku Alvina Apriana Prawan Jagur. Dalem, Pak. Ger anakku Kenang Heru Prasetyo Setiawan. Kenang Jelangkung. Jelagur. Dalam Bu. Ger anakku Genduk Alvina Apriliana. Prawan Jelagur. Dalem, Bu. Alhamdulillah, dicara netepi adat pangruwatan ing titiari kalenggan kasembadan, semoga dicara dipun pungkasi kanthi barokah Fatihah. Mugi sedaya wigati kaijabah warga panjenengan tansah pinayon keselamatan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Minal hajati barokatihil Fatihah. Bapak tuwin ibu, putra putri panjenengan kula pasrahaken dumateng panjenengan sami.
Nyuwun pangestunipun Bapa, Ibu damel jimat paripe dayana kasantosan. Mugi ndadosaken putra ingkang saleh putri ingkang saleh. Bapak Barsono, Ibu Hartini sakeluarga, purnaning pahargan kutan sasuk nderekaken kondur tumuju pitulung sang rahayu nirika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lege ya. Lege ya. Ibu bungae atiku. Wektu dina iki anakmu kapundhut wong atuwane maneh. Paribasan aku karo panjenengan jeneng gadah ora gaduh. Kaya mangkono. Kejaba aku karo panjenengan mau diparingi uba rampen kang semonake. Iki aku ditinggali awujud embor ana maneka warna isine. Gandeng aku rak mangerteni kaki. Coba panjenengan wedharake siji mboko siji kaki. Endahe urip awak dhewe bebrayan tanah Jawa, kebak adat budaya mengkur dilan samudana. Ana unenane yen wong Jawa aja lali Jawane. Embor awak dhewe wajib gemborake utawa ngandhakake marang tangga teparu pasuruan lor ing duka goleng yen to Bapa Parsana Ibu Hartini wis nglukar Sukerta putra lan putrine. Beras kuning wis suwe ngeningake pikir sok kapan aku bisa ngruwat sengkalane anakku sak kloro niki wis kasembatan. Yen to kembang setaman mujiti Bawa Parsana Ibu Hartini. Ayo ora lali marang kadang tua papat cacai kaporo-poro nabi rasul para wali wah tanah Mekah Madinah tanah Pulau Jawa bil khusus kaki dan yang idangnya sohibul wilayah wonten ing tlatah Pasuruan lor duka goleng minggaing ahli kubur jaler lan estri. Wajib wis dadi kewajibane wong tuwa ora mung lairake maringi jeneng ngitanake nikahake uga ngruwat sengkalan iki kewajiban yen to godhong ngalang-alang apa-apa lan godhong tuweh. Bapak Parsana Ibu Hartini wiwit awal duwe hajat lan akhire duwe gawe tansah nyuwun dhumateng Gusti Kang Maha Kuwasa supaya ora ana alangan apa-apa kalis rubeda nering sambikala sak badane duwe gawe kaluwihake kajembarake rejekine sasmitaning godhong luweh kang ateges luweh lebih sembarangane kae. Yen to kupat luar iki dina mujuti adicara pangruwatan kedana kedini. Wis kalukar dening Gusti Kang Maha Kuwasa sineksen para nabi para rasul para wali wah tanah Mekah Madinah tanah Pulau Jawa bil khusus kaki dan yang idang sohibul wilayah wonten ing tlatah Pasuruan lor duka goleng. Ugi dipun angestreni para pamirsa kakung semono putri tinampi ing dinten Kamis Pahing kanthi piwasana wa sallallahu sayyidina Muhammad. Wa sallallahu sayyidina Muhammad. Luar sokor sana wasmana wa ta'ala Allahu Akbar. Bedoro kalau gelap sayu. Rata gesang lir wae kepekan dadi panjul. Kasunyatan bakal tau jeneng aku jare sabian apa saguh. Aku kaki legi. Kaya mangku nyolong ngene sir bedoro gelap tak kon jaga keselamatane daleme. Bapak Parsana Ibu Hartini yen to nganti bebaya kang bakal nuju saka lor. Tak oyak saka kidul tak balike ngalor. Bebaya kuwi saka wetan. Tak oyak saka kulon tak balike Yen to ngetan. ngridu saka kidul. Tak oyak saka lor tak balike Bakal kidul. tumama saka kulon. Tak oyak saka wetan tak Jerep balike. papat wis adem atek seri bedoro kalau gelap saya jaga keselamatane daleme Bapak Parsana Ibu Hartini yen to ngisor lan dhuwur tancah pinayon keselamatan dening Gusti Kang Maha Kuwasa raga kanthi lan nyawa kepanjingan sukma seta wujude siji loro cacahe mundur cap-cap bakal tak pinakan.
Alhamdulillah. Adicara pangruwatan lumampah rahayu nere wigoro. Kula sakadang saking Wahyu Bacon Jaya nyun gungi samudra pangaksama. Ing laksitaning adicara titiali kalenggan parken menawa kula asring dumateng pranata cara ing titi hari kalenggan kasemanggaken.